pengen iye tak kene metu ben mancing ning gonamu ora aku arep ngaso wae itu rampungno ngono rampungno ning iki sing maju Ndara Antarja kuwi kakane Ndara Antasena nek digdaya mesti digdaya Ndara Antarja padha-padha putu dewaning ula waduh kira-kira menang sapa ya Tru ana mestine menang sing tuwa karo sing enom halo ngopo iki mung suwe Ndara Antarja ora usah wedi kowe iso nyembur hah kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja iso nyembur kaya ula iso ora usah kuwatir wah gong tak ajar kowe jajal jengkulmu mlocot ora iki bisa lho gong alah ya aja terus emoh ora kowe wis sedhela emoh gak aku gak ora seneng ajarane ngono gak ora seneng aku gak ora liwat kene iso sembur tenan aku iki arep glelengan ayo nek kowe ngendelke duwe upas Bagong ya duwe upas legane